Pacar-pacar. Dereng. Bapak Ibu ingkang kagungan putra kakung menawi badhe pun jodohaken menika monggo, monggo. Mumpung tasih buka. Bukaan apa nih? Atine wis isih terbuka. Bocah iki lak ayu apik, ora usah ditawak-tawake, payu dhewe, Reng. Sing ngomong sapa? Aku. Sapa ngono, aku ki ana siji jamur. Apa kuwi? Ora ditawake jamur. Lha kuwi lek barang, lek wong ayu ngene ra usah tawake, wis mesti jos lantri. Oh, ini aja jual mahal ya, Nduk. Nggih. Wis kepara diobral diukai. Harus tetap semangat nadyan ya menggeh-menggeh. Ya tetep semangat, menggeh-menggeh iki ora perlu diomongke ngono. Lho, wong faktor U, Mas, ora iso dicolong. Faktor napa? U. U niku napa? Umur. Yuswane pinten? Ah, rasa takon kok ndak mbok nyang. Nek kaya barange dinyang. Seniman itu tidak terbatas oleh umur. Selagi masih kreatif dan mau mengembangkan diri, pasti akan laku di masyarakat. Bener. Terus sampean iki saingane ketat lho, Mas Gareng. Saingan ketat piye? Loh, pancen sing gareng pertama teng wayang niku jenengan. Ning setelah jenengan viral masih banyak gareng-gareng yang lain dan juga lucu sakniki niku. Nggih, niku ya alhamdulillah, Mas. Berarti saya bisa memberi lapangan pekerjaan pada orang lain. Nah, kuwi sing golekne dalan jenengan. Nggih, niki sadurunge gojek-gojek kula omong spiritual nggih. Pripun niku? Kenapa banyak gareng muncul, saya mempersilahkan dan tidak merasa tersaingi, sebabnya apa? Nah, niku sing pirsa jenengan lek niku. Kuwi apa kuwi lelakon spiritual ning tanah suci. Iki aku ora ngarang cerita, ning iki kanyatan sing tak critake. Fakta. Fakta rikala semono aku salat ning Masjidil Haram, Masjid Masjidil Haram kae. Kuwi salat tanpa sajadah, jejer-jejer wong akeh. Kabeh ki do ora nganggo sajadah, termasuk aku. Lah kok saka mburi ki muncul wong nggawa sajadah. Kuwi ditata ning ngarepku, dheweke ning sebelahku trima salat tanpa sajadah. Sing nganggo sajadah malah jenengan. Malah sajadahe kon nganggo aku. Iki lak nyolowadiyen kanggone wong Jawa. Betul. Ing atase wong sakmono akeh sing disilihi sajadah gur aku, tur dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Lah iki tak terjemahke, Mas. Pripun? Yen ngono engko aku mulih tekan omah kudu ngekeki papan panggonan wong liya kanggo nyambut gawe ngupaya boga plus siar nyenengake wong akeh. Dadi saiki sing arep gareng monggo. Dengan catatan harus bertanggung jawab dengan profesinya sebagai gareng. Maksudnya bertanggung jawab iki piye? Ya tenanan, ora mung sekedar pupuran putih. Ngono, dadi kaya panjenengane Pak Kades ki begitu terpilih amanah dilaksanakan dengan baik dan benar. Iya. Pak Ngono. Supardiono kuwi. Pak Supardiono ini lah, aku tunggale aku ngene iki pokoke gareng silakan, pokoke dadi dagelan saiki intine, Mas. Nggih. Dadi dagelan iki modale saiki kudu pinter. Yen ana dagelan kok ora pinter, wis trimo rasa dagel, kok timbangane dicengenges wong. Heeh, lu dilumpukne ae ya. Lah. Berarti diobong ngono. Kok diobong? Lah kuwi. Ana ngobong-ngobong gareng iki lho. Lah paribasane ngono. Supaya tertib mula tak gaweke paguyuban gareng-gareng. Duh, eneng to kuwi? Ana singkatane kaya kumpulane guru, jenenge PGRI. Paguyuban Gareng Republik Indonesia. Tahun kapan kuwi peresmiane? Urung diresmeke, wis jalan. Wis jalan, Mas. Wis jalan. Wis tertib, saling mengingatkan gareng satu dengan yang lain, tukar kawruh. Intine aja isin niru yen durung duwe bahan. Oh iya. Ngono, aku tenan ning kene iki seneng, penontone anteng, dadi jak crita iki kepenak. Wong dasare ya wis suwe aku ra sowan ning tlatah kutha suci kene. Kok kutha suci? Iki lho Kabupaten Suci to. Kabupaten Kudus. Lah ya Kudus iki ning kamus tak buka artine suci. Oh iya. Dadi sing manggon ning kene iki ya sebisa mungkin tumindak suci mergo kabupatene suci. Oh, heeh. Lah yen Desane. Desane iki, lah iki sing takon aku dadi pitakonan iki. Desane iki nganggo H apa ora? Nah, ngene. Iki Yen tulisane iki tanpa H, ora iso. Ora iso. Iki yen cara Jawa ya kutuk. Iki yen cara Jawa kutuk, yen nganggo H kutuk, mergo kutuk karo kutuk ki beda tegese. Yen kutuk kuwi anak pitik, Pitik. yen kutuk kuwi ikan gabus kae. Mula iki aku takon, ki kutuk apa kutuk? Kutuk. Nggih. Leres ta, Pak, Bu? Kutuk nggih? Lah kuwi. Tulisane ngangge H mboten? Kutuk. Wong kene iki sing duwe wilayah kok eyel piye to karepmu? Wah, aku ki tukang ngeyel kok. Lah aku ki wong gulawentane. Sik, sik. Ngene ngene, jenengan piyayi ngendi? Aku Semarang. Semarang iki plate napa? H. H. Kutuk tanpa H to. Nadyan macane lak kutuk. Walaupun tanpa H, tapi malam ini dilengkapi dengan Semarang garengnya, mula ngangge H, dadine kutuk malam hari ini. Ngono. Ning tulisane tetep kutuk. Kutuk. Ya wis, arep kutuk ora masalah, sing penting nanggap wayang. Sing luwih baku ngoten to, Mas. Betul. Dadi kula pancen sengaja niki wae jane kula teko Gasik ning mampir teng juragane Haryanto. Oh, nggih, Pak Nggih. Haji Haryanto. Mergo tlatah Pantura macet, kula mboten lewat Kabupaten Demek, Pak. Eh? Kabupaten Demek, Pantura macet ora lewat Kabupaten Demak. Demak ki nado, wong ki cedhak karo Demek kok. Sing jenenge wilayah iki aja digonta-ganti. Ah, ora iso, kowe kurang gaul. Aku lewatku kuwi Wiwit Sido, kabupaten kutha Wiwit Sido. Wiwit Sido. Ah, ora tau dolan kowe. Lagi krungu iki aku. Ah, wong kecamatane iki ana Tas Kresek. Pos, Iki apa to iki? Gubuk, Purwodadi. Eh, Purwodadi Wiwit. Purwo ki apa? Wiwit. Wiwit dadi ki Sido, Purwodadi ki Wiwit Sido. Wah, ora tau sekolah kowe. Berarti sing nggen sapi perah kae jenenge Mbajul Kesupen. Nah, kuthaku ki Semawis. Kok Semawis? Semarang ki Semawis. Wah, wong iki tenan, aku wis kangen ora sowan ning tlatah Kudus. Leres. Alhamdulillah ditimbali Pak Kades. Wah, luar biasa Pak Supardiono niki SPD, Mas. SPD iki rata-rata panitia iki SPD kabeh perangkate, Mas Gareng. Nggih, mula niki kula mboten ngumumin pendak tahun gelar wayang ngeten iki. Gelar kesenian. Kesenian tradisional ya sok ketoprak, ya iki wayang. Lah mula jenenge we kutuk. Kutuk. Ki tulisane nganggo H apa ora? Ya dicocokne karo asline kene, ora perkara bener luput, ning kesepakatan tanpa H. Ha. K kuwi K. Kepala desanya Bapak Supardiono SPD. Betul. Ya ta? U. Undaan kecamatannya, Kudus kabupatennya. Leres, nggih. T. Tiap tahun mengadakan sedekah bumi. U. Untuk hiburannya wayang kulit, dalangnya Ki Cahyo Kuntadi. Kaya pas lho. Terakhir K. Ah, iki Apa? kelihatan rame, wong ada garengnya dari Semarang. Ayo tenang, kaya masa katut lah awakmu iki. Ah, wis dianggarke Pak Kades kok. Iya. Tenan iki aku sok-sok krungu sedekah dimusrikke. Sedekah di apa jenenge? Haramke. Haramke. Jane sing ngaramke iki mergo urung ngerti tegese sedekah. Nah, iki. Mumpung ketemu karo Pak Haji Gareng, sedekah niku pripun? Aja diundang haji, engko ndak aku ora iso nakal. Lho, malah tembung haji iki nggih membatasi, membingkai supaya jenengan ora nakal. Bener. Aku jane lak tau krungu to, haji iki tegese lak tamu. Betul. Tamu rikala ning tanah suci. Leres. Ning aku maune yo risi diundang haji, wong aku ki nul putul bab agama, ning dikeparengke sowan nang kono. Ning bareng tak telaah, haji ki kanggo ngrangkeng awakku supaya ora berbuat sing elek. Leres, leres. Mula ya dipanggil haji ya wis tak nggo ngati-ati uripku. Iki sida nerjemahke ra iki? Oh, sida, piye to ora sida? Sing tak terjemahke apa? Eh? Mau kutuk wis. Sedekah. Sedekah, Kuwi sebagai rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena telah diberi rezeki. Betul. De. Dengan harapan tahun depan rezekinya semakin melimpah ruah. Jadi rezeki yang diterima barokah dan bermanfaat bagi kehidupan masyarakat di sini. Nah, komplite kuwi sedekah bumi. Bu, Bundar bentuknya. Apa kuwi? Wah, ora tau belajar ilmu bumi ngene iki lho. Diterjemahke babakan sedekah bumi kuwi kok malah bundar lho ora. Lah, wujude bunder apa ora? Ya bener, bundar. Oh, bumi wujude kotak numplak kowe. Iya. Heeh. Bu bundar. Ah, Mi. Kok mi? Loh, sedekah bumi. Wong pinter ki ya per huruf. Oh iya. Digampangne malah ra gelem ya. Wah, dicucukke karo sangune kok. Wah iya. Cocok nek ngono. Heeh. B mau piye? Loh, bentuknya bundar. Lah iya tak urutke. U. Untuk hidup makhluk hidup ciptaan Allah Subhanahu wa taala. M. Mengandung berbagai zat-zat yang berguna bagi manusia. Upamane zat apa? Lho, ya ana zat ki macem-macem, Mas. Ana zat apa sing berupa emas, Oh, iya. minyak, terus wis macem-macem lah, aku pelajar aku ora tau kimia kok mbok takoni zat. IPS kok takoni zat. Heeh, terus. I. Ini harus kita jaga dan rawat. Kalau tidak akan bahaya bagi umat manusia. Betul. Oh. Dikumpliti pisan, sing mengamini sedekah bumi wayangan adalah Bapak Kades Supardiyono. Supardiyono Su. Ayo mau nantang sing nglekasi awakmu lho, ayo. Saiki resikone gedhe, Mas. Lah ngopo? Iki yang kleru ora entuk tambahan lho, Mas. Lho wis dilunasi panitiane tanggung jawab, sik golek tambahan lho ora. Nggih, nun sewu nggih, Pak Kades. Pak Kades yang menika nggih. Rasukan batik nun sewu lho, Pak, menawi wonten klentunipun. Menawi leres lan sae nggih ngertos piyambak ngaten. Suki supel piyayine. Heeh. Bergaul piyayine. Par. Pari ilmu sing dianut. Tegese semakin berisi semakin menunduk. Elok. Di. Dipilih karena beliau memang pantas untuk dipilih. Yo. Yasa bangunan kanggo majokake desane. Terakhir no. Nonton wayang kulit kuwi hobine. Lho iki lho sing diarani dagelan kudu pinter ngene iki. Lah nggih, sae nggih, Pak Kades. Alhamdulillah sae nggih, Pak. Sae, Pak. Kowe arep ngopo, Reng? Aku ya mung sae kok. Bareng-bareng ngelem karo Pak Kades tak sawang kok. Ndak. Rupamu malah kaya kotak amal iki piye? Yo kowe yo kebangetan masamu pesegi. Ning tenan iki beliau nadyan aku lagi sowan sepisan. Nggih. Melihat figur beliau saya sudah bisa tahu bahwa beliau itu bagaimana, saya sudah tahu. Karakternya sudah tahu. Oh, makane dia dipilih sebagai kades karena beliau sudah masuk kategori kades. Apakah terjemahan dari kades? Per huruf cah pinter kok. Oh iya. K. Karakter beliau bagus. A. Akalnya pintar. D. Dedikasinya tinggi. E utawa E. Ekonominya mapan. Terakhir S. Spiritualnya tebal. Wah. Wis ping pindho mosok ora entuk apa-apa, Reng, kowe. Ning kagem piyayi mriki iki, Reng, tak kandhani. Piyayi mriki iki kebak tata krama, saru yen nganti wujude maringi arta utawa bebungah marang dagelan ki saru. Nggih mboten, Pak, menawi mboten nganu, menawi saru maringi transfer nggih saged, Wah. Pak. Meksa golek akal ora. Ora. Wong aku ki ya wong kepiye, wong jenenge diparingi iki ya matur sembah nuwun. Kaprahe kades iki uga disebut lurah. Lurah. L. Lho, iki ana lurah barang to? Lho kaprahe lek diarani Mbah Lurah, Pak Lurah ngono kae. L ki lumrahe sing ngangkat wali kota. Lek kota Mergo kae ya. sing banyak-banyak ada lurah itu kota. Karena tidak dipilih tapi penunjukan dari wali kota. U. Usianya kebanyakan masih muda atau menjelang pensiun. Sik, piye kuwi? Muda apa Yen pensiun? muda Oh iya. kuwi lumrahe. Heeh. R. R eh R. Iki sing golek R iki lho sing angel, mergo ora ana lurah iki lho marai. Arep tak apik-apik ya engko ora ana sing nyawer. Aja ngono, sing ikhlas kok. Ya rumeksa wilayahe kuwi tugas utamane. Heeh. A. Ah, iki administrasi sudah mencapai puncaknya karena biasanya memegang lurah itu justru orang yang sudah berpengalaman. Terakhir H. Nah, hiruk pikuk kota yang harus dihadapi. Wah. Mergo akeh-akeh lurah ki ning kutha. Ning saya iki jujur, Mas. Pripun? Saya lebih seneng kalau kades dengan cara dipilih masyarakat daripada lurah yang ditunjuk oleh pejabat. Sebabe? Mergo yen lurah kuwi tanggung jawabe ya karo pejabat sing nunjuk. Ning yen kades tanggung jawabe karo masyarakat iki. Yen ana eleke sing negor masyarakat, yen lurah sing lantik kuwi pejabat, lu masyarakat arep nesu luweh, sing penting sing ngangkat aku guya-guyu. Oh iya. Bedane kan kono kuwi. Lho, iki aku apa anane lho, Mas. Ah, bener, Mula bener. nggon aku wilayah nggonku arep tak usulke kades mohon, Pak, ampun lurah. Mergo Mila nalika sore mau lak Pak Lurah utawa Pak Kades wis ngendika to. Nggih. Perkara arep wayangan utawa ketoprak utawa liya-liyane, saben sedekah bumi itu panjenengane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat kabeh. Lah, tegese pancen ya menjadi wadah keluh kesah oleh warga masyarakat wonten ing Kutuk mriki, amanah dijalankan untuk membawa Kutuk semakin barokah. Lah kuwi. Dadi ini beliau ngamini iki tegese nurut marang masyarakate. Taun iki ngersake wayangan, mula digelar wayang. Leres. Upama taun mburi ketoprak ya digelar ketoprak wayang kula saged, Pak. Sik to, piye to ketoprak wayang saged iki? Aku ndagel ning ketoprak ya kulino. Iya. Mboten kudu wayangan, Pak. Upama wayangan dalange mboten kudu niki. Mboten. Diapurmu kowe iki rene sing ngejak aku, nek malah aku kok jelokne piye? Ayo gur ngejak tok ya sombong, sing bayar lho Pak Kades lho. Kowe tak kandhani, sampeyan iki kurang bebles le mirsani ketoprak. Piye ta? Ketoprak, men iso ketoprak karo wayang digabung, Mas Gareng. Apa ta? Siswa Budaya Tulungagung kae ana lakon Dalang Sapa Nyono. Di dalam ketoprak masih ada wayangnya. Lah. Kuwi jenenge ketoprak gedhog. Campuran antara wayang lan ketoprak. Ngono kuwi. Ngono. Ning ki aku seneng tenan ketok rukun, ketok nyawiji. Inilah beliau. Pak Kades betul-betul orang yang seneng kumpul karo wong akeh. Ana tembung-tembung sing apik, Mas. Cari orang kaya, golek wong sugih akeh. Golek wong pangkat akeh. Golek wong pinter akeh. Sing langka kuwi golek wong sing iso kumpul karo wong akeh. Wis, iki mudeng ra kowe? Mudeng. Nah. Mergo watake warga masyarakat ki beda-beda. Menungso tipake padha lonjong, sok-sok atine ora golong. Pak Lurah utawa Pak Kades mempunyai kewajiban ngrangkani piyayi sing watake beda-beda. Mula ki dikumpulke kabeh. Ngono ki. Pancen wong kumpul ki marake kepenak ning awak kok. Sik, iki omonganmu iki kumpul apa maksude? Wah, iki ngeres kene. Kumpul ngene iki lho. Oh, bersama-sama berkumpul ngono. Heeh, wong kumpul kok tekan ndi-ndi. Aku ora kumpul wis dadi kok. Cara ngendi? Tak golekne kanca, Mas Gareng. Sinten, Mas? Yo, Mbak Umi Hafifah sing wis dienteni karo panitia. Lah iki. Iya. Yo, dikormati nganggo tukung-tukung ya. Monggo to, Madangkara Karanganyar Surakarta. Dados. Yo. Piye komentarmu, Reng? Saya tak takoni. Kowe lagune iki apa? Tukung-tukung. Tukung ki apa? Bebek. Eh, Pitik. Pitik. Ngarang, tukung ki ya sing ngangon bebek. Oh, nggih. Sing ngangon bebek. Kuwi jenenge tukung. Tukung. Tukung, tukung ngangon bebek. Lu tembang wis cethone kok ngono kok takon. Oh, nggih. Oh, kalah-kalah anu, wawasan awakmu mlebar kuwi. Ora, aku Suara Merdeka kok wawasan. Wah iya. Kalah pinter ngono lho tegese. Ngono. Ya, Dek, ya. Nggih, Ya, iki lagu lawas sing dipopulerkan lagi oleh Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, Kung. Nah, kangkung, kangkung. Lah pripun? Kok darek aku tokong? Yo, Om. Om. Omplung. Lah jenengan pun sepuh lho. Lah kok ora ditebaske? Kelingan Baranto aku. Iya. Ya wis, ora apa-apa, arep mbok undang apa wae ora masalah, sing penting tetep ngajeni marang wong tuwa. Nggih. Penting karena sekarang pendidikan lebih fokus kepada IQ dan SQ, tapi IQ-nya tidak terjamah, maka banyak anak yang sasar susur. Nggih. Benar niku. Nah, mula kowe sing pinter ya, Nduk. Nggih, Kung. Anjen. Ya wis, ora masalah. Iki kowe dienteni piyai kene, tepungno jenengmu sapa, sekolahe ngendi, asalmu ngendi. Bu, kula saking Pulung Ponorogo. Kula sekolah ten ISI Surakarta. Sakmenika kula tesih jomblo. Sik, kowe kenalan apa tawa? Jomblone iki ora usah diomongke. Semester pira ngono ya reng kudune. Semester pira kok jomblo? Oh, semester pira? Semester 5. Jipuk apa? Fakultas apa? Jurusan apa? Fakultas Seni Pertunjukan. Jurusan Karawitan. Oh, ya syukur. Wis duwe bojo apa durung? Dereng. Kan jomblo. Eh, akeh sing wong durung duwe bojone wis meteng ya akeh. Ayo. Nek sing ati-ati ya, Nduk, Nggih. dadi cah wedok isih prawan ngati-ati urip. Nggih. Akeh codot-codot sing Nggih, Kung. Hati-hati, Um, sebelahmu pas ki ya codot kuwi. Aku ora codot, Apa? kampret. Dari Malah codot. kampret. Nih, iki spesial anak ini. Saya kenal dia mulai dari kelas berapa, Nduk? Si SMP ya? Nggih, SMP. SMP angger nonton terus nyusul awakmu gitu, Mas. Heeh, ning Nyusul Ponorogo ning mbiyen. gong kae. Nggih. Wah, sik culun. Nggih. Saiki lunyu. Suarane lunyu apik, undak-undakane apik. Saploke tak latih iki lak wis. Latih napa? Lah kowe tak latih apa ora? Mboten. Ora ya wis, ora usah nesu. Ora tak latih kok nesu. Lah jenengan ngendikane sak ploke dilatih, sak ploke Lah jenengan kowe tak latih apa ora? Mboten. Ya wis. Ora usah nesu to. Angel. Ndake umur. Eh, Dalem. kowe matur Pak Kades, ngersake lagu apa? Nggih. Ayo. Pak Kades, jenengan ngersakne lagu napa? No, Pak? Hidup di bui. Napa, Pak? Wah, nggih. Pak, Podang Kuning pun arang-arang sing anu murai batu, Pak, sing ada. Eh, iki lagu dudu manuk awet. Lagu Podang Kuning. Podang dipun bawani mboten, Pak Kades? Ah. Oh, dibawani. Bocah niki lak pun katelah Ratu Podang Kuning to, Mas Gareng. Ratu Podang Kuning. Dadi pamane Pak Kades ngersake Podang Kuning wis pas ngono kuwi. Nggih, wis aja semelang lek. Nduk, kene iki nggone jenang, bar nembang kok gawani jenang. Jenang napa? Ya kowe njaluk jenang kreweng iki lho akeh ngono. Wong jenang ya jenang kudus, kok jenang apa? Oh iya. Dibawani Asmarandana Podang Kuning oleh Umi Hafifah. Sugeng Laras, Pak Lurah. Monggo, Pak. Dini sapa iki ngene iki? Kula. Iki apa, motif apa iki? Lurik. Lurik iki tegese apa? Duka. Lurus. Lho kok kula-kula ora ngerti tegese. Lurusa anggon lumaku, aja sok seneng lirak-lirik. Kuwi lurik. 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 Oh, kowe malah menteleng ora. Lurik ngopo ki warnane kok iso putih karo ireng, Mas Gareng? Apa? Kok putih karo ireng lurike? Putih ki puruna apa puruna apa ki jenenge? Usaha aja sok seneng merintih. Oh iya. Ireng kuwi Ireng. iri dengki ora kepar. Oh iya. Iki wae gedhek. Iya. Nek ijo, ijo napa ijo? Ijo ki donga, awake dhewe kudu donga bebarang ijo iso jodoh nyambut gawe karo wong kene. Mergo yen jodoh sesuk taun ngarep ditimbang. Amin. Tahun ngarep wayangan klasik tanpa dagelan. Nggih. Nggih. Pak Kades tanpa dagelan udan deres. Malah dongane elek ora. Men, aku ora dijak. Yo. Na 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 na. Na na na. Mbah Waluyo iki. Ah. Wah iya. Mbah Sembuh ke ra suwe ra tau kepethuk. Mbah Waluyo, Mbah Sembuh ora. Lah ya Waluyo kuwi sembuh. Oh iya. Lalu kapsul. Tombo iki lho obat, obat ki ono sing kapsul. Saya ngene, iki malah tembang kegampangan. Aku sing basa Jawa, sampean Indonesia. Oke. Ayo. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu. Lan sedaya para nem-neman ing wewengkon Kuthuk. Dan bagi pemuda-pemudi di wilayah anak ayam. Kok anak ayam? Kuthuk. Oh iya, Kuthuk. Heeh. Dalu menika kejawi mirsani pagelaran wayang kulit. Malam hari ini kejaba kejaba. Kecuali melihat wayang kulit. Monggo sesarengan sami ndedonga dumateng purbane Hyang Agung, mugi-mugi warga masyarakat Kuthuk mriki tansah pinaringan hayu lan rahayu, gemah ripah loh jinawi, kerta tata lan raharja. Allahumma amin. Wowane ra apa kok iki mlethek ini nerjemake. Kagem para pamirsa sedaya, Buat para pelihat apa kuwi? Pemirsa, Penonton semua. Dalu menika ugi wonten door prize-ipun. Malam hari ini juga ada door press. Oh, iya. Door ki pintu, press ki kecepit, dadi kecepit pintu. Dene hadiahipun yaitu ingkang sepisan yang sepeda motor. Yang pertama-tama pit motor. Angka kalih nenggih televisi. Nomor 2 adalah tontonan kecil. Apa kuwi? Televisi tontonan kecil, tontonan gede bioskop. Hadiah ingkang angka 3 nenggih Nggih, hadiah napa? Wujudipun truk. Hadiah nomor 3 berwujud truk ki bahasa Indonesiane apa? Motor gerobak ngono. Iya. Angel men kok terjemahkan piyayi kene iki basa Jawa wis iso nampa kabeh. Ah, iya. Wong pendak tahun mirsani kesenian tradisional. Lho, aku ngetes awakmu kuwi kok ya. Ngetes iki lara mata apa piye dites? Ah iya, ngelak luar biasa. Nyambut gawe iso nerocos kabeh to ra iku. Ngopo ngopo? Panas. Panas. Lho, ora apa-apa, ora apa-apa. Pancen resikone wong nyambut gawe ngono kuwi. Ya resiko nek ora ngene-ngene ndedek kabeh iku. Sing ngongkon pupuran putih ya sapa? Sing bayar. Ah iya. Pancen gareng iki pupuran putih kok, gareng pupuran ireng lak belung. Ah iya. Monggo dipun aturaken Podang Kuning oleh Umi Hafifah. Yuk. Esuk awan ning. Matur nuwun. Matur nuwun. Bocah ya cantik, suarane ya becik, jogete ya luwes, Mas Gareng. Nah, muga-muga ndang entuk jodoh, Mas. Eh? Ndang entuk jodoh. Malah tak penging, aja sik. Hah? Lagi semester 4 men fokus anggene kuliah, anggene sekolah. Eh ya mbok menawa kanthi duwe bojo terus spirite semakin tinggi untuk sekolah. Oh, spirit ya. Ya ana positifnya ana negatif, tinggal memilih yang mana. Betul, pokoknya ngerti karo batas-batasnya. Heeh, batas-batas Ngalengka karo Manggelawan ki. Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ayo. Arum Bali. Ya. Tak kira Arum Bia. Arum Bali karo Arum Bia. Yo, Nduk, berdiri coba kaya apa? Berpacu dalam melodi. Yo. Namine Nimas Ayu Winong Nawangsih, Pak De Gareng. Apa yang nganggo Nimas bareng ngono? Heeh, asli ngono. Ya, asli ning Asli. ning akte kelahiran Nimas. Nggih, Nimas Wah, Ayu. wis jan ora umum wis. Niki ini milik masyarakat. Maksudnya piye kuwi? Ini milik masyarakat karena dia itu ya ditonton. Oh. Sing duweni masyarakat penonton iki. Mula ya kudu iso ngladeni sing nonton ya, Nduk. Nggih. Wah, jan pawakan kok sekedeng. Sekedenge pripun? Sekedem iki cara apa? Gedhe ora, cilik ora, dhuwur ora, ndek ora, sekedeng. Heeh. Wah, wis. Mula jenenge Nimas Ayu Winong Nawangsih. Tegese bocah lak ayu tenan. Ayu. Cara buah apa, Mas Gareng? Iki apel iki. Apel. Apel we apel Amerika sing dipangan kremus masir. Washington kae. Heeh. Iya. Lek Umi iki cara buah apa iki, Mang? Iki klengkeng cilik mringkil ning manise ora umum. Oh iya. Manise ra umum. Iki Birgita mburimu pas. Iki anggur, Mas. Anggur Anggur sing disawang wis nyenengke, urung dipangan ki lho wis nyenengke iki. Iya. Anggur. Heeh. Anggur, iya. Anggure anggur Amerika sing ora ana bijine ki lho. Heeh. Kok cokot? Kletus ngono ki, maknyes ngono ki. Terus kok dagagi taklek. Sebabe kok kesusu nyapa? Lah timbangane mbok jaluk. Oh iya. Oh, kaya ngerti arep njaluk aku. Oh iya no. Lek Bu Kesi cara buah apa? Iki bojone dalange lho, iki bendara lho iki. Iki buah naga. Wah. Iki medeni mergo kepinterane. Mula ibarate naga. Tur saiki yo lagi digoleki wong. Kudu waranggana rai naga kudu to. Kuwi sadirana. Wah, lirikane. Mak sret mripate tengen ki nengen sing kiwa ngiwa. Ayo. Kuwi siwer kuwi. Cara buah apa? Kuwi yen delok semburate kene iki. Heeh. Lak nganggo. Dan aja cengengesan buah kok buah si malakama. Kuwi buah pace. Piye kuwi? Rasane piye? Loh, pace iki aja nyawang wujute, ning khasiate. Wah. Kuwi sing ditandur ning kebon, ning sing iki sajake ditandur pinggir kali, Mas. Tiba nyemplung keli rono. Ngono. Ah iya. Kuning kae, kok telek. Pace. Yang terakhir Mbak Lia Sundari pinggir dhewe. Iki Demak akeh iki. Yen Apa? ora semangka ya molen. Melon to? Kok molen? Melon. Kok molen ki? Molen ki sing nggo ngecor kae ya. Awut. Ya menadyan kaya molen ning udu kuwi ngabar. Semangka kok kaya molen. Melon, melon maksudku. Lagi disawange seger to. Heeh. Lho, kuwi. Saiki buke kae sing ngagem kudung kuning kae sing lagi ndingkluk kae buke. Sebelah kudung ireng kae cara buah apa? Kudung kuning. Ayo nganti elek kowe dikruyuk wong sak RT lho kowe. Ayo. Lho, nuwun sewu lho, Bu. Wong kula nggih dikongkon dalange niki. Heeh. Upami mboten pas nggih nyuwun pangapunten lho, Bu. Rasah omong ae cara buah apa? Oh ya ora iso, sik aku ngenteni saweran kok. Wah, Napa Pak Haji? Becak Pati, caping Pak Pono. Nggih, caping gunung nggih, ora becak Pati nggih. Sing aran wis ora ana ya kok jaluki. Karangane Tono to niki. Nggih, mboten napa-napa. Bu, sida iki. Sida no kadung siap buke kok kadung lungguhe diapik-apik kok ayo. Kok paling tak omongke kowe ora tau mangan kowe mesti. Loh, anane penasaran dhisik bar kuwi terus mangan ngono. Cara Lah. buah apa buke kuwi? Iki durian muna apa muang apa? Musangking. Montok. Musangking. Oh, Hah? musangking. Musangking. Wah, ra kuat tuku kowe. Sing piye kuwi? Lho, musangking ki rajanya durian. Ah, ra kuat tuku kowe. Heeh, ra kuat aku pancen. Oh, kowe iki pol-pole ya durian kroak. Ora aku pace mau aku kok ya. Wong iki Sik sik kae mbake sing kae tanpa kudunge, sing kaose ireng. Ayo kuwi. Nah, kuwi. Awas, galak lho kuwi, awas. Ora sah wae kowe galak lho. Nuwun sewu lho, Mbak, niku kula dikongkon dalange nggih. Jenengan kan ngemper-ngemperke buah napa? Lah iki seneng aku iki. Kok iso? Iki buah gedang raja. Waduh. Lho aja gedang ki murah meriah ning antep dipangan ngungkuli sarapan sak piring. Wah, iya. Tegese iki piyayi yang berkualitas. Heeh. Omongane wong wedi ya ngono kuwi. Mbake wis mbatin nganti elek tak krawus ndasmu. Ora ngono, aku ki gareng apa wong dodol buah kok mbok takoni. Wong paribasane kok ya. Paribasane ya pantun. Oh iya. Heeh. Dikersake apa mau? Anu, Caping Gunung karo Becak Pati. Oh iya. Becak Pati iki sing aran sedulurku Tono. Tono. Tono, Tono kuwi urung RRI. Ora, Tono Pati, urung ketok wong wis ketok brengose. Oh iya. Ning wis kapundhut nggih, Pak, nggih. Nggih, mugi swarga langgeng. Nggih ya. Ya kira-kira sing iso winong apa, Nduk sayangku? Kula sing familiar niku wau. Apa? Caping. Caping Gunung. Nggih. Aduh, nggih. Nah, sing ngersake sinten niki? Bapak asmanipun sinten? Pak. Pak Supono. Su sinten? Su Supono. Pak Supono. Su ki luwih, pono kuwi cetha, luwih cetha. Ah. Nggih. Nggih, pun niki diaturi. Nggih. Nggih. Sing nembang awakmu nong, sing jenggleng Pak De Gareng. Nggih. Ah, pas iki. Ora Pak Pono. Heh? Ora. Pak Pono wis nyawer ngono ya. Oh, nggih. Nggih. Pak Pono cara buah apa, Mas Gareng? Lah tirase cerdas gage lah. Buah rujak. Buah rujak. Apa-apa ono. Iya. Pangkur Caping Gunung, Mbak Winong. Yo sing jenggleng Pak De Gareng Semarang. Ya coba kaya apa? Marem lek iki jenggleng iki. Saben bengi nyawang Sing kok sawangi apa? Sik to, wong mampir terminal kok ora entuk ngopo to? Iki kudu terusan to? Ora to? Terusan. Oke. Iya. Iya. Cedak ya kena, jarak sinden ya kena, ning eling sampean wis haji. Astagfirullahaladzim. Dosa apa sing tak sandang? Banyol ya banyol, gayeng ya oleh ning haji. Kula heran nih Pak kalih kakung kula niki lho. Piye? Napa mpun sepuh, mpun mambu lemah tapi kok Eh. isih Sok mambu lemah piye kuwi, Reng? Rumangsamu kendi anyar ngono kuwi. Mambu Boten. lemah lho. Wah, omongane ra enak. Mpun sepuh tapi masih energik semangat gitu loh. Lho ya ning ora mambu lemah Kula to. niki ajeng gunggung kok dipaidoi pripun. Gunggunge kempol apa mbok gunggung. Wong ya wis tuwa ngono aja mambu lemah ya. Nggih, nggih. Ya. Nggih. Lah anu iki mambu lemah tenan iki pripun? Iki ambumu nempel aku balik. Oh kok senengane kok tenan aku seneng nyawang kowe iki kok menyegarkan. Iya. Bocah ayu. Bocah ayu gampang dihapusi. Ora kuwi pinter kok ora. Ya nang. Jare protes. Yen memajang Oh, Pak Dek. Oh nggih. mung karo janur kuning. Kaya wong wudu ae kuwi. Weh, titenono tak goleki wetonmu kowe. Ampun, ampun duka Wes. ngoten to kongko. Weh, tenan tak goleki bodolanmu rambut. Nek Arep kok kapakne? Weh, bodolane rambut di tak obonge camplungke kopi guang. Lah, karo ngombe. Oh gila lo ngombe rambut. Mboten kersane napa kok dibong rambute? Ora apa-apa aku. Aku ngerti iki cah Jawa Timur to. Heeh, Tulungagung iki. Oh, bangsa Tulungagung medeni iki. Heeh. Iki kudune dheweke sing nyantret aku. Ngono kok senengane Tulungagung lho, Pak, Bu. Niki Tulungagung. Heeh. Sing ngajeng nulungi. Tulungagung iki kabupaten kok nulungi ora. Lho lah, mbok menawa nulungi wong isik legan lho. Ah, iya. Nulungi golek momongan iki tesih. Kowe ora ngerti to, kowe ora ngerti to, ambak legan. Ora legan bocah iki. Era sekarang bocah iki, cewek ayu ngene, pacare minim papat. Iki tenan, serius iki bocah iki. Aku sing mari wegah karo iki apa? Apa? Nganggo jam digital iki lho. Lah, kenapa? Bojoku iki lak tiru-tiru cah nom nganggo digital. Kemajuan. Lah, wancine kumpul karo aku wis siap lah kok titit titit. Ngenyek kowe. Aku donekke titit iki. Wis tuwa kok titit. Lah iya. Gah aku. Wong jam wae maidu tok ya. Lah apa iya, nek wong. apa meneh cah wedok ngene. Tenang. Kembang wae wetok. Sing kok marake entek sawah, entek omah ya iki. Ayo, ngentekne bengkok kuwi ya. Heeh, wis. Aja cengengesan iki, golek duit lho iki. Ora cengengesan, gila kuwi. Gunung. Sik. Kene iki nggen tata krama lho. Ha, nuwun sewu. Jenengan priyayi sepuh, apa ya memper terus gerakmu ki kok dep rene ngene ngarahi winong ngene apa ya pantes? Lho, kok apa kok nesu ngopo? Akhlakul karimahmu nang endi? Kok urusane kok akhlak bareng ngopo? Ya ora sopan ngajari bocah ora bener kaya ngono kuwi lho. Lho, kok sing ngajari ora bener. Jajal ki mau kowe polahmu piye? Tok dong tok dong tok dong ya, Mas. Malah pengendang lho. Haji lho jenengan. Lho, apa haji ki ra entuk joget? Ning paling ora aja didepne rene iki bocah si anu ngono Ya kuwi. Allah, wong intine ora entuk madhep rene kuwi lho, kok ndadak geger lah apa to? Ora Iya. entuk madhep iki to? Ora oleh ngadep winong. Oke, Mas, yo. Yo. Kowe iki jane ngerti ora to, Reng? Ngerti. Ora entuk Ora madhep. ora raine tok sing madhep rono. Kuwi iki tetep madhep rene iki dhepno rono. Eh, Kuwi sing ngisor lato-latomu iki dhepno rono. Lha iki mau madhep ndi? Madhep rene. Eh, nderek. Mboten, Pak, wajar, Pak. Soalnya pun sepuh iki kemampuan otaknya lambat melambat. Melambat dijak rembukan mboten paham. Ora ora sambung ya, Nong, ya. Bola bali titit tok. Ayo. Ayo. Aku tak terima karo molen iki. Digiling dadi semen mengko dadi cor-coran mengko ora. Ati bangane karo kuwi jar dituwek-tuwekke kok. Ngene awakmu ben sadar, aku wis tuwa kudu tobat, ngono lho maksude. Nah, ngoten lho maksude. Tobat-tobat ning ora ning ngarepe wong akeh ditonton wong akeh. Eh Nong, dekno Nong, dekno, Justru. lungguh iki piye dagelan? Dekno. Lho, lah nggih. Ambak wis tuwa, aku iso ngadeg dhewe. Mangsane lempoh po. Apa? Yen mungsuhe kaya kowe tetep berdikari. Waduh. Apa ngatasi ugur titit? Ayo. Ayo. Kaya bojoku kowe. Ayo, Nang. Pacitan. Oh. Hey! Awas. Nah, ngono. Lah, ngono jenenge sopan. Ya ketoke madhep rono ning tak enggokke rono kok. Sik nekat ora. Rasane tetep madhep rene. Dadi tak enggak. Kowe ketoke bareng karo Winong ketok semangat men to, Pak Gareng. Lho aku ki tenan kok mbuh aku ki. Lho normal to, Mas. Wong lanang di ngadepi kok ngene iki ora kesengsem. Iki sawangan to. Iki upama panganan lu cap jahe. Iya. Ning bareng sampean jejer wong loro disawang kok YouTube, ning kamera, ning layar. Masya Allah, Winong jan kaya Sri Huning. Ngopo? Heeh, kaya Sri Huning. Oh, betul. Jejer karo Serigala. Ora enak kowe iki. Iya. Iki ibarate aku ora gelem dadi kaya apa bojone Winong gah. Lah ngopo? Lu tak umapake iki apa iki? Mau cap jahe. Nah, Lah iki yen dadi bojoku lak kaya cap jahe sosor bebek. Cap jahe dipangan bebek to. Heeh. Tiwas aku rendah, wis mending ora usah karo aku. Ora usah ya, aja maksa, ora usah. Sing meksa kuwi lho sapa? Bocah rong karuan lek gelem kok meksa-meksa ora. Mungkin sekali-sekali iki aku payu ngono lho, Mas. Ya, sik pengen kaya bebek maksudnya mas sampean. Heeh. Ibarati bebek. Heeh. Apa sampean iso kaya bebek? Ya iso ta. Kleru sampean. Bebek iki ya bebek 50, kuwi wedok kabeh lanange gur siji. Lah gur mak doli titit iki apa? Wah, bebek 50 lanang iki. Heeh. Wis rasa-rasa. Arep dadi apa kowe? Timbangane hernia. Rasa. Ayo. Aku ora ngerti kok ya prosesi bebek ngono. Oh, tanggaku duwe bebek kok ora. Gah. Ora kowe gah. Gah aku. Kowe golek-golek padha nome wae ya. Nggih. Timbangane. Lah nggih, lah pun sepuh. Ngono ngeten niku lho. Apa? Apa? Berpotensi besar untuk ketedun. Aku wis nganggo aku basane iki basa sing ilmiah gen wong ora mudeng malah dicethake iki. Lah pripun to? Tirase hernia to? Hernia lagi ketedun. Ya aja dicethake. Oh, ndak boleh. Aduh. Oh, ndak boleh toh. Ah, kok lah Kenapa nggak boleh? Jangan, nanti aku pakai sarung. Wah, jan iki ya inilah wong ya cah Tulungagung. Oh, cobloko bocah. Cobloko tur pempengan ngelmune. Wis dibojo apa urung to, Nduk? Dereng. Tenan. Nggih. Pacar-pacar. Dereng. Bapak Ibu ingkang kagungan putra kakung menawi badhe pun jodohaken menika monggo, monggo. Mumpung tasih buka. Bukaan apa nih? Atine wis isih terbuka. Bocah iki lek ayu apik ora usah ditawak-tawake payu dhewe rek. Sing ngomong sapa? Aku. Sapa ngono aku ki ana siji jamur. Apa kuwi? Ora ditawake jamur. Lha kuwi lek barang lek wong ayu ngene rasa tawake wis mesti jos lantri. Ngene aja jual mahal ya, Nduk. Nggih. Wis kepara diobral diokehi diskone. Kok obral mboten to? Masa obral? Loh, obral untuk menyaring siapa yang pantas buat dirimu. Sekolahmu ngendi gen diketahui oleh orang banyak? Kula kuliah teng Universitas 11 Maret Surakarta. Niki sing sering kula bengak-bengokke bahwasanya pesinden sekarang itu pendidikannya tinggi-tinggi. Maka dari itu mari ki sinden iki ampun dilecehke. Nah, Nggih. Niki ya membawa bendera estafet keberlanjutan seni budaya Indonesia. Atlet iki. Atlet. Oh, nggih. Terus dadi sindene cucuk lho timbangane derep ya Mas Gareng. Heeh. Ya lha kowe bakoh tenan bocah iki. Oh iya, Nang. Oh, dur. Pokoke tetani iki wong sing ora gelem maju ki ya petani. Piye to? Kene iki nggen pertaniane maju lho kuthuk kene iki. Ana profesi-profesi sing ora gelem maju lho. Apa? Siji petani, loro mancing ku ora gelem maju. Kok iso? Petani ki maju lak ngidak tanduran. Wong tandur kae ya? Heeh. Iya. Mancing barang ki maju ya kecemplung. Iya. Kula ora ana sing profesi iso maju ya kuwi. Heeh, karo tarik tambang barang kae. Heeh. Maju malah kalah to kae. Lah aku senengku karo kowe nyambung ngene iki lho. Alah prek ora. Ayo Nang. Panas udan. Up, parian kabeh waranggana tetep doa yang terbaik untuk warga masyarakat Kuthuk mriki. Betul, Ayo, betul. kreatif. Dimulai dari mana ini? Dimulai dari Mbak Molen, ayo. Mbak Lia Sundari, ayo. Gareng mau sing ngarani Mbak. Loh, Tak giling lho. Kapok kowe giling kowe Reng. Iya sadis kok. Wis gepeng digiling ayo. Lembut ngono kuwi engko ora ya. Ya, Mbak Lia. Suwe ra petuk, Suwe ra petuk. Lali omahe. Ayo mae. Mugi warga kuthuk kathah rejekine. Amin. Ngangge nada, ngangge anu no, Mbak, lagu no. Allahumma amin. Monggo Bapak Ibu warga Kuthuk mriki. Allahumma amin ngangge lagu. Ji ro lu. Allahumma Amin. Nggih, mangke ngoten melih, jos Mbak Lia. Selanjutnya monggo Mbak Dewi Persik, ayo. Mbak Dewi Bekisik, ayo. Ora ah. Sudah. Ano. Aku dituthuk. Ah, syukur. Itu tok. Bengok-bengok. Aduh, penake. Alah. Wareg Ning ndi-ndi lara penak deh. Terus warga desa Kuthuk. Mugi murah sandang pangane. Allahumma Jos, piye nyeni kok nggen ketoprak. Jangono, jangono. Iya. Selanjutnya monggo Bunda. Ayo, ayo Bun. Ayo. Iwak kutuk nyemplung neng sawah. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Puthuk gesangipun tansah berkah lan barokah. Yuk. Allah. Allahumma amin. Selanjutnya, yo Luna Maya. Ayo. Arile gareng, arile. Beh, Oke deh. Dicokot nyamuk. Syukur. Nganggo autan. Wah, mangke apa, Bir? Lah, damel maem, Pak. Damel lalapan niku lho. Tratap aku. Kowe kok golek timun kok nggo apa? Iso nggo karaokenan. Ah, iya ya, untuk mengisi kekosongan lah. Ayo. Kaget aku ora. Balik nek no Pak, aja anu nek no timun nek no. Iya, aja timun. Golek remuk lho malah aja. Ayo. Apa arepe liyane timun? Ayo. Han wis, anu. Lagi Pak, lagi. Lagi Ya boleh. ya ya ganti. Dicokot kok iso pare. Oh, iki jan. Dicokot nyamuk. Nyamuk. Pas tuku aki. Mugi warga Kuthuk kathah rejeki. Allahumma amin. Piye to reng kuwi? Mbah aku ya ora mudeng. Kok iso iki wong akeh rezeki yo njaluk dicokot nyamuk bareng apa? Lah iya, mau dolanan timun saiki. Timun. Dolanan timun kasiken cokot nyamuk. Iya. Ora krasa. Aja dolanan ngene, Bir. Ora. Leno. Paring ora terong. Ya ya iki Umi. Umi ayo Om. Iki. Mas Petro, Mas Mas Petro. Petro. Anune dawa, Apa anune Apa niki anune? Irunge. Oh iya. Heeh. Tak kira timune. Eh. Ayo balik rono neh ora. Mugi-mugi Pak Lurah lan sedaya warga desa Kuthuk. Kowe iki jane iki sinden apa gawe sensus to? Lah kenapa lho Pak Aja dawa-dawa Pak Lurah, Pak Lurah warga ngono, warga. Lah kan Pak Lurah kali Pak Lurah, warga. Pak Carik, Pak Mudin, Pak Dikumpliti ya Om ya, dikumpliti ya. Nggih, kumpliti. Panitiane akeh ya Om ya. Kaya jamu e komplit. Mugi-mugi Pak Lurah lan sedaya warga desa Kuthuk Heeh. panjang yuswa. Oh, alah panjang yuswa ya apalane ya panjang ya. Allahumma Larase aja kae larase. Eh. Obate keri iki, Reng. Bocah iki. Salahe bocah rung mari mbok jak nyinden. Lah kuwi mesti mbayangne timun kok doan ora. Wis rusak lagi ora. Winong, kowe arep anu ora? Arep Nggih. timun ora? Arep parian ora? Arep parian ora? Ah. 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 Kan jangan gitu dong, kan udah pernah. Pernah. Pernah apalagi Pernah makan timun. Ah. Ayo kowe golek liyane. Ya, Bengkoan kowe marem. Ngukur bathuk. Apa? Bathuk sing ndi? Wis Tegese bathukmu bathuke gareng ngono lho maksude. Kowe sing cetha ya, Jan. Wah, jan cah nom-nom iki do jogodo imanku. Bathuk sing niki lho. Guru-guru cokot nyamuk apa lho. Gareng ini ndi bathuk ya iki, Reng, ora. Nggih to, kan Oh, dicokot iman-iman nyamuk piye? niku wau lho, dikukur kan gatel. Pikirane reget ya nang gareng iki. Nah, nggih. Hop hop, step stop Terus, stop stop. Interupsi, interupsi. Eh, Bu Carik nesu. Stop. Tak rungok-rungokke ket mau bojoku kok karo sinden kok rumangsaku njorak-njarak kae. Bener kuwi. Njaluk ning omah sesuk ora tak paringi tak keprok parut to piye? Eh, bener Aku kuwi. iki gur manut karo infrastruktur lho. Bener kuwi pancen bojomu ki wah nyolowadi. Kowe aja ngewangi tak keprok timun kowe engko. Ya kono, Nduk, sing parian sing apik, Nduk, sing halus-halus sing Wis apik sopan-sopan. bathuk kok malu apik. Lah, bathuk pranggih sae to, Bu. Iya, heeh. Bathik. Kudune nembang dicethake. Bathuk iki nyekelmu kene. Kowe ora nyekel kene, iki kanca-kanca mikire tekan ndi. Ayo. Cekelen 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 nang. Ayo. Ayo, ayo. Apa to? Jenengan nih. Wis gek ndang cekel to. Lah niki to. Lah iya. Nggih. Nyekel. Ngukur bathuk. Ayo. Ah, ya niki ora bathuk kene. Nganggo kejengkang. Apa enek guru perkara ngukur bathuk ini kejengkang iki lho. Ah, wis konangan kowe. Kowe kok hayati kok marai ya. Lah kan Lek mengukur lho piye nganti kejengkang iki lho. Boten kan. Wis saking ngematke terus oh. Kene, Reng, kene. Ya iya terus munggah. Wah, medeni tok. Lah saking gatele niku mau lho. Lah iya. Gatel. Ayo. Ah, nyrodok-nyrodok kok pancen. Kuwi lho, idepe idepe idepe. Lek sosoke, Reng, ngangge idep pasangan lek kuwalik medun lek nyrodok kok. Bathuk iki ora cedhak idep, bathuk iki cedhak alis. Alise sing nyrodok alise. Alis kok nyogrok-nyogrok. Alambe. Nang arep kok ganti, ganti nang. Dibacut nih mboten iki. Ganti nang, ganti. Kok Kok aja bathuk to liyane bathuk. Ndak napa? Saiki sore bathuk ora ana to? Ya alis apa motong. Tuku kerupuk. Nah, Nah, ngoten mawon. karo bathuk. Karo nggih karo nyangking jenang. Ah, jenang Kudus, bener. Nah, Blonjo blonjo bocah iki blonjo. Muga-muga warga kuthuk Ah, mboten gadah utang. Amin. Allahumma Amin. Ah, iki perkara bathuk ing entekne wektu iki malah ora. Ah, wis jan. Wis gareng kok marai ora. Wis pancen sindenmu iki telat ngombe obat. Lah iya. Ayo nang. Panas udan aling-aling. Tak kira panas bathuke. Panas keseron ning ngukur kok. Bathuke mau lho. Panas udan ayo. Pak apa ngoten to Pak kula mboten fokus. Aku tak ngapa-ngapa lho masamu piye to ora. Iya. Cah ayu omongane wah wale. Sing halus to. Panas udan aling-aling. Caping. Engko apa jenenge iki bisa dijaranke ora? Bisa. Bisa. Engko Bisa. engko langgam pertama kedua jaran ya. Oke. Wis tak tukokne anyar. Oh, iya. Oh, wes piye. Mosok awakmu gur gawe mic iki lho. Jenengan kok perhatian Eh, iki diteruske apa ora? Kuwi ngopo to kowe? Kene stand ngene tinggal ngobrol. Oh alah, pose to kuwi mau ora. Ya, maaf.